atur kiaran. Arumen budaya hangi bugi santo saning Pancasila. Angaturaken sugeng dalu. Sugeng kebagian. Kalian keluarga ageng santiwara kedoprak langen wando ingeng dipun sesepui Bapak Anom Subagio kanthi alamatipun tumapak manggen wonten ing desa Kaliobo Kecamatan Sulang Kabupaten Rembang. Para pamirsa sutresno, sesampunipun searawuh panjenengan kapasugata tari Gambyong Seribi ingkang katindakaken prima donna cantik kahyanganipun langen Wandawa ingkang ngatrasaken uyon-uyon sawetawis kagem panglipuring rawuh panjenengan saking sagutrah karawitan agung langen laras ingkang dipun sesepui panjenenganipun Bapak Suhud kahiring panglinging Surawati utawi pesindhen kaasta Ibu Gus Rini kumandhangipun audio sound system KA. Pangeprakipun panjenenganipun Bapak Ponidi dening Pranoto Pakliran kaasta panjenenganipun Dimas Sudrun Lete dening teknis dekorasi lampu kaasta panjenenganipun Mas Win Naranto. Para pamirsa sutresno, saking keluarga ageng santiwara kedoprak langen Wandawa cunduk panyuwunipun Bapak ingkang hamengku gati supados ing dalu punika beber carios tutur jawi lodang pilang mekguru dumawah seri peranganipun Pata Warak Balelo Ki Dewan Dalang kaasta Bapak Haji Yudas Jasmani Asisten Sutradara kaasta Bapak Sutari Broto Asmoro Dining Pandhapukipun kaasta Bapak Bagio. Para pamirsa sutresno, handungkap paraga paragawati ingkang badhe hambe bercarita lodang bilang meguru patak warak balelo gedrip angka sepisan anggambaraken wonten ing desa Pakuwon Mbok Lasmi ing dalu punika kaasta Dena Ayu Soyatemi Lastri kapitadosaken Dyah Espari Ida Asmara dening Lasiman kapitadosaken Nimas Bagus Andreas Suwono gedrip angka kalih para miyarsa anggambaraken wonten ing desa Widoro Kandang Joko Lodang ing dalu punika kapitadosaken seniman Bagus Pundhut Utomo Joko Bilang ing dalu punika kapitadosaken seniman Bagus Dul Sutopo
Ketrip salajengipun para pamirsa anggabaraken wonten ing panti Ngerang. Ki Gedhe Ngerang ing dalu punika kaasta Haji Yudas Jasmani Sonan Muryo ing dalu punika kapitadosaken seniman Bagus Eko Prastowo Cakrajaya ing dalu punika kapitadosaken Danang Suparman dining patak warak minangka tengen-tengening carios kaasta Bapak Sutari Broto Asmoro Noyoron ing dalu mangke kaasta Diah Ayu Sarmiati dining Pujiwat kaasta seniman Ayu Elvi Nuriswati dining para prajurit karameaken Adik Wul CS Para pamirsa sutresna sak tengah-tengahipun pagelaran saperlu kasigeg sawetawis para putri ayu kahyanganipun Langen Wandowo sinareng pun LW Nada dening pangarsa Emban Tomblok Pakliran salajengipun para pamirsa anggambaraken wonten ing pulo seprapat Datuk Lodang ing dalu mangke kaasta panjenenganipun Bapak Rukin Wicaksono dening munyuk kaasta Adik Plencung Handungkap Madyolatri repat utawi dagelan kagem pakliburing rawuh panjenengan para miyarsa kaasta Cak Mendel dalah Cak Klawor Gajah Macan Ula lan sak panunggalanipun Dekor kondang ingkeng badhe hangayai panjenenganipun Bapak Diono CS Para pamirsa sutresna mekaten kalawah arinacaing para seniman seniwati Langen Wandowo ingkeng badhe hangayahi gati saklebetipun carita lodang pilang meguru Patak warak balilo kepareng saking keluarga ageng Langen Wandowo hangaturaken sugeng dalu sugeng hamirsani ngantos titi purna pagelaran aruming budaya hangibungi santo saning ponco silo gelaring Langen Wandowo kumandang ing jagat antariksa Nuwun, nuwun, nuwun. Thank you.
Cilo kan. Keluar, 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 keluar. Tekan, tekan, keluar. Keluar, keluar. Ayo, ayo, keluar, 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 keluar. Anak
anak iki gawe anak. Nek ngono kepengin sibuk iku duwe putu. Nek aku cedhak karo Lastri, wong lurus ora usah sibuk iku. Ora usah nginceng. Ora usah nginceng karo anak. Nek sampean nginceng ku nganti ora sida. Nek sibuk nginceng aku yo ora sida to, Mbok. Lah aku yo pengen ngerti anakku rukun apa yo ora kok ora ndendeti anak. Yo wis saiki ning ngene wae aku wis ngerti rek sampean iki rukun. Kono njampur do ning kamar kono aku tak nom ning kene ndang do turu wae. Ngono, Mbok. Nek sibuk aja anu yo. Ngono yo. Mengko rek sampean lesu nek bar karo bojomu. Tane sibuk kepengin aku karo kowe urup ben iki ben duweni anak sibuk nak duwe anak duwe putu ben seneng atine iki arep aku sibuk yo kuwi lho kan ben iki putu terus terus karepmu piye kan nak ngono papan iki ape nek yo sono sepi ae do turu wong loro tri kaya ngono kan yo ben kaya ngono ae do turu lho kan aku tak sering kene lah yo tri wis to kan gone sami ora apa-apa ora kita ngono semene iku gong turu tetep cadak wae to Tri Trian iya kan kan male ngendi lho sampean iku aku terus piye le turu koyo ngene ngene yo kan ngene lho kan sampean nunggu ni ayo ya aku sing dhuwur aku tak sing iso ah iya yo ning aku ora ngerti aja karo kowe aja nanti aja juga Thank you.
ning gone wis apa piye ra mau. Ning kandhane mau kok turu kok ora ana, Tri. Kamar mandi ora ana, Mbok. Ora ana. Ning dini iki ora ana. Ora ana. Ora ana. Ora ana kok, Dil. Iya, Mbok tiliki, Mbok nek ora. Yo wis ora sik beli-beli. Sik sik kono. Sik sik. Ora iki. Boyo kapan aku bisa nyolong bojone wong?
lagi ya rapik lho kali ya sampean kena tak elingke wis tanduk ping pira kan pecut di sebelah no kebacut di kapak no ngono sampean mengko nek ngerti kakak sampean mesti wae bisa tukaran lho kakak wis tak temu ho wis tak jonggo sapa kowe sing gani kepalamu. Thank you.
pisan. Iki tunggal e. Aku rumonangan. Sego tak goreng ilang. Dadine kuwi sing nyolong mau. Sopo? Ora mung kangamu tok anake bajingan pe anake maling. Wes, ape tanduk. Bajingan tengik ya kuwi. Ape tanduk konangan. Emang wis tanduk? Ape tanduk? Pendek semono iki bapakmu bajingan temen nang pakuan kene. Lah saiki ne pe melu anak-anake ya terak pe bajingan pengen anak par mbok prawoso. Rumang sammu. Kowe gaya mamah jangkek wong semene gedhe. Wah, iku wong pedin. Wong tuwa gas tak. Wong kok iso ngetahe terus. Nyolong sego nemu kowe ra trimo. Ra trimo anakku kok. Ra trimo me apa? Anak par kok apake iki lho tanganmu. Kene. Ame diki kuwi kok. Turun iki ya sing apik. Kowe iku bentuk. Kamu kelakane ngono kok mbok turun. Mutret kabeh lho. Kok ben. Mantumi ku ora iso gawekno kowe. Sing gak masuk. Ngapa? Yo ngamuk ki perkarane opo? Lho. Perkarane opo? Kok perkarane opo? Anak tutuli lho kok barang ono ngono kok iso wong nak bar bali kae kok nak bar bali wis kono le sakine kowe kono bojomu dijaluk wong atimu rasane piye dal jaluk piye ame ra trimo kowe kane wis nyolong kursi ono lajikan bengi tengah wengi mlebu ning gone kamarku urung kondang maling ku yen durung bisa nyolong bojone liyan. Pancen tak jarak, tak sengaja. Kaya kapan aku bisa nyolong bojomu lan resnani marang Lastri. Kowe ngerti apa ora? Yen Lastri iku bojoku. Aku ngerti, pancen tak jarak. Jarak. Nek jarak arep ngopo? Saiki bojo kok colong. Sakrane aku sing dadi palang. Palang ngamoran. Pancen kowe ora nrimakno perkara bojomu tak colong ayo takar gedhutan karo aku pamane ayo takar ayo waktu aja gelut perkara iki dadi rampung bocah-bocah ayo cah cah wirid karo kancane ayo.